Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Yang terhormat kepada Bapak Kepala Dusun Bapak Afandi, yang terhormat Umma Zulfatunisa Sujadi, kemudian wali santri dan hadirin jamaah pengajian dan adik-adik santri semuanya. Izinkan saya membacakan susunan acara pengajian pada sore hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan. Acara yang kedua yaitu penampilan dari santriwan dan santriwati dari TPA Nurul Huda. Yang ketiga yaitu tausiah oleh Umma Zulfatunisa Sujadi, pengasuh dari Pondok Pesantren Putri Baitul Mutakin Dampit. Dan yang acara yang terakhir yaitu penutup. Baik, untuk acara yang pertama yaitu membaca nadam fikih Jawan. Kepada adik-adik dipersilahkan. قد أنصح لأبي ورامت بحسنها أمي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kita muji Gusti Allah.
rupane ngilang-ngilang jeslan adus lan wudu carane nindakake nganggo sucine dene rupane banyu suci banyu kang metu saka langit lan bumi tanpa najis kang telu khafafah mutawasithah lan mughaladhah kabeh yen ngenani sucimu Guhe Allah berduri wudu iku anana warnane siji niat bareng nalika masuk raine loro masuk rai telu masuk tangan loro sehingga tumakane masuk sikute karo musab setengah sirah iku ping papate lima masuk sikil loro lan polo karone nomor kaping naname iku arane tertib tegese sangka ngarep tekan buri dasele ini batale wudu iku lima warnane siji barang kang metu saka kumpul dupure loro turune wong kang ora tetep lungguhe telu ilang akale karana ana sebabe kaya mendem lan lara edan ayan rupane kabeh iku bisa batalake maring wudune tapat sengkolan lanang wadon kang dak mahrami tanpa aling-aling antara lanang wadone kaping limane iku sebabe demek kupul utawa tupur kelawan ko epek-epek dinilamuno sira wis batal anggone wudu sira haram ngakoni maring perkara telu siji haram salat loro haram demek musah kaping telune sira haram nglakoni tawaf dene kabeh perkara kang majibake adus ana nanam bakal kaitung tumeka putus nomor siji jima loro metu manine nomor telune haid nifas nomor papate nomor limane wadon lambung ngetoke bayi nomor naname wajib adus sebabe mati ini sunate adus iku maca bismillah wudu serta kosoan nuli dikumbah saben wong junub haram salat lan haram tawaf haram menang ing masjid demek lan maca musah wadon kang lagi haid lan nifas den haram mahid Ibu
Lamun wustu mangko 10 tahun umure wajib den kedah lamun tinggal maring sholate kabeh sholat kang wajib iku 5 wernane zuhur asar lan maghrib isya subuh arane sholat wajib kang 5 iku duweni wektu kang ora bisa padha sebab kabeh tertentu wektu zuhur iku awet lingsire srengenge nanti padane barang karo ayang-ayange dene padane barang karo ayang-ayange iku mancinge asar teko suruh srengenge wektu maghrib iku saka suruh srengenge nanti tekane meko abang jelas ilange wektune isya saking ilange meko abang nanti matune fajar sedeka mamang wektune subuh saking matune fajar sedek nanti srengenge matu saking arahe masrik salate salat iku ana 6 warnane siji suci saking hadas cilik lan hadas gedhe loro kudu suci badane lan sandangane lan panggonane kabeh tanpa ana najise nomor 3 kudu tutupan aurate lamun wong lanang awet pusetekan dapure dene aurate wadon iku kabeh badan sapa rai lan telapak loro ning tangan nomor 4 kudu wis mancing wektune sholat nomor 5 iku kudu madhep ing kiblat nomor 6 kudu mati syarat rukune kabeh kang wis katutur dhuwur iku syarate dene rukune sholat iku ana 13 bakal kaitung kabeh katirun tutur jelas siji niat lorone ngadeg lamun kuwasa telune maca takbiratul ihram kang cetha papat maca Fatihah 5 ruku satone tumani tegese adang kabeh botane nomor 6 iti dasarta tumaninane pitune sujud loro sarta tumaninane nomor 8 lungguh antara sujud lorone sarta tumaninane kabeh dadi rukune nomor 9 iku lungguh tahiyat akhir ping 10 anggone maca tahiyat akhir nomor 4 ping 11 maca sholawat nabi nomor ping 12 maca salam nomor 1 13 kudu tertib utawa urut-urut tegese awet ngarep tekan muri kang runtut perkara kang batalake sholat iku 11 siji ngomong kang jarak
kaya mlaku lan ngeplak lemut kang bola bali hadas cilik lan gede iku kang nomor telu tapat kena najis kang ora bisa dimaku nomo ora nutupi aurat nalika sholat nomor kaping nanake iku owahe niat pitu ngumpulke kiblat nomor wolune mangan nomor songo ngombe lan nomor 10 guyonan 11 perkara kang batalake sholat yaiku mekot Islam tegese aran murtad alhamdulillah ingkang kagungan sifat rahman ingkang sampun paring pitedah lan pitulungan lan sampun paring kaselamatan lan karahmatan datang Kanjeng Nabi Muhammad Nabi pungkasan dan datang keluarga lan para sahabat lan umumipun datang umat Islam sejagat ya Allah kita ngaji fikih sawab manika kanggo kawitan pelajaran ing Kraton Banyuraja pun pungkasi wonten ing bulan Ruah ratus margi saiki ibadah dan mugi kanthi fikih cawan dados kedasar kita badhe ngantosi kitab fikih Kanjeng ya Allah amin kita nyuwun manfaat fikih cawan cuplian menika sampun tamat Sadaqallahul Adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.